nenone nenore ae oe ae o niki lagune pas karo kahanan Mas nah, Tugu. pripun sih pripun Mau sore ya. aku pas pulang dari sekolahan itu iya dalannya peteng banget anu pada sesideman. oh mati lampu Iya. oh ning pas mbok dalane ora salah Iya dalannya pas ora salah sih walaupun lembuk dalane beda dalan dalan apa sing diliwati. oh iya ya dalan sing ndi kowe sing isor apa sing dhuwur Astaga, ya nyong dalan sing tengah lah. oh sing tengah main sing tengah sih ya Main sing tengah. Iya, pas. Walaupun mandan sempit dan mandan peteng ya ora apa-apa. mbok main sing sempit Ya ora lah. Kadang mbok tiba ya Bu, mbok nang apa? Ora isa papagan barang kok. ya yo popokan yo dhewe kan bare popokan yo sesek wong sempit popokan ora Nek ketelon ya ora dadi lah. Loroan bembumbuan kok. telon ya sing siji ya wutah Bisa. malah Tiba Yuk, bareng kerungkep malah gak beriweng kok repot. tiba bareng malah main iya terus malah tekan dindi ora Betul ngendi meki ya Mas Toko? noni nano Noni nano. uripono Oh alam iya iya. padang iya terus Uripana sudah Eko ha matur suwun pinarak lenggah Mbak Francisca matur suwun Pak Haris diwalik penggalih Sarawita Kepriwe Kang Togo? Ratu Gusine Malik dadi Ratun Darawati lumebaning praja Ngamartayuh ditunak aja nganti ana apa-apa aja nganti naru beda mongko anggere naru beda dhewek kudu bisa ngelingna Ratu Gusine